Niki duet karo Kuyang. Ayo ini. Manis. Ayo kene ayo mapan ning kendangan. Coba Pak Bambang tuku gedang. kok iso. Ayo. Nah. Wes, elak. Pak Bambang tuku gedang, gedangnya ditugel. gedang ditugel. Ya. Ayo. Jam 4 kluget. Lho isa lho. Ya bener dawe Pak Ustadz Mondol niku leres. Pripun kok saged, Mas? Menungso ki ora kena mesthekke. Kabeh nganggo tembung mbok menawa utawa insyaallah. Nah, Nggih to, Pak Ustadz. yo yae. Lho kok iso iya lho. Lah ora teges ngono ki maksud iki awake dhewe kan urip ning bumi Jawa. Ya. Sing dicek iki ya tanah-tanah Jawa, sing diombe ya tok sumber saka Jawa. Paling tidak ki piwulang-piwulang luhur kejawen saka mbah-mbah biyen kuwi ditindakne utawa dileksanakne. Mbah-mbah biyen kan nate dawuh wong ki nek ajining diri kuwi saka Lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. dene ya paham kowe. Yo paham lele. Wah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Mulane wong kuwi diajeni karo wong ki mergo saka latine, saka omongane. Wong kuwi nek ngomonge apik, mesti payune larang. Suarane apik, mesti payune larang. Contone kaya Mas Bayu. Piyayine nek sapa ki nek nyuwara, nek suluk suarane apik, mulane ora mukal payune larang. Minimal ngene iki 80 nganti tekan 120, Mas. Nek suarane apik. Pesinden suarane apik kaya genduk niken, suarane apik mesti ya larang. Paling ora ki 30 nganti tekan 50 mergo suarane larang. Ajining diri ki saka lati mergo suarane akhire dadi larang. Weruh sapi. Sik, lah sapi nyapa kok tekok weruh sapi ki lho. Ruh ora sapi. Ya ngerti, Suarane piye? sapi ya. Wah, ngono to Mas. Ke apik apa elek kowe? Ya elek. Lah kok ndek besaran malah payune larang. Karo Mas Bayu ki sing suarane apik. Sapi ndek men besaran lho payu 80 90 teko 100. Iya, iki Mas Bayu suarane apik. Payu 100. Swidak mentok, Mas. iki gara-gara yuda aku padake sapi to. Kowe nek hati-hati lho. Aku ora melu apa-apa lho, iki aku mau meneng wae lho. Masa nek dalang Gara-gara yuda to dadi aku dadi padha sapi to. dalang kondang kok dipadakno pedet iki piye to kowe iki? Lah wong kae suarane ngono ya Ya payu aja mbok larang. padakne antarane kewan karo menungsa. Ateges wong ki nek ajining raga ki saka busana, nek busananing besus, busanane apik ki mergi payune ya larang. Contone Mas Bayu busana kejawen jangkep, gagrak Surakarta, payune ya larang. Mbak-mbak pesinden gawe jarik, gawe kebayak, payune ya larang ketok brukut. Ajining raga saka busana mergo busanane sing brukut, sing apik, payune larang. Nek brukut mesti payune larang. Larang. Ora mesti. Kok iso? Pura kae. Roke sakmene. Roke sakmene iki lho. Sewengi iso payu 3,5 juta, 4 juta teko 5 juta. Iya. Lah, presiden wi brukut 350 lho pol. Sik. Ya ra. Iki gara-gara yuda asine sindenku malah dipadak-padake. Brukut kuwi. Sik kok tekan kono to kowe iki kok iso. Lah aku manut omonganmu nek brukut mesti larang. Ya. Pur kae sakmene ya payu 3 juta, 4 juta teko 5 juta. Aku tahu sewengi entek 10 juta barang. Neng ndi lho kuwi? Ning Karangsono ya. Alah. Tekan Karangsono barang iki. Ya ora ngono kuwi. Kabeh ki aja mbok gebyah-uyah, Mas. Gebyah-uyah padha asine. Paling ora awake dhewe kudu bisa memilah dan memilih endi sing elek, endi sing apik. Conto nek barang apik ya ditindakno. Contone kaya panjenengane Pak Cipta bengi iki. Ya. Ngenekne pagelaran wayang kulit iki beteke mung apa to nyenengne para tangga iki sedekah rasa. Jenenge wong ki nek sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bati, ora lokak, malah kebak, tuna satak. bati sanak. Lho pahami jane Mas. Jane ngene iki jejeg lho, omongane jejeg. Jejeg jane.
Tahu omongane dijejeki wong bang ya tahu. Ora kok kuwi jejeg omongane iki tegese omongane iki gathuk ngono lho. Genah ngono lho iki wong ki nek gelem sedekah, Ora roboh malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bati, ora lokak, malah kebak, tuna satak. bati sanak. Mulane wong ki wis paham, Pak Cipto barang ki wis paham nek bondo ngono mung titipan Mas Mondol. Bondo kuwi titipan saka pangeran saka Gusti Allah, mulane disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Minimal 2,5%. Cocok kuwi jenenge wong hebat, jenenge wong apik, jenenge wong mulia. Bondo disedekahke diweneh-wenehke. Kliru we. Bondo ming titipan kowe dosa we. Lho, piye to iki bocah piye to jane? Lho, jeremu bondo ming titipan. Bondo titipane Gusti Allah. Lah iya kok malah mbok wewehno wong akeh. Lah kudune Diopeni. Misale ngene, misale awakmu nitip sepeda motor, engko bakal mbok jimuk tak ora? jupuk wong aku titip. Nitip helm engko bakal mbok jimuk Helm ora? tak jupuk wong aku titip. Padha karo kuwi Gusti Allah ki nitipne bondo donya kuwi iki ora kon ngewehne wong akeh, kon ngopeni. Engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe kae mbok kae ndi?" Pun kula wewehne wong akeh. Ayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Gak lho ki jane melok aliran apa to cah iki. Jangkrik nana. Angger apik ngarep kok burine mesti menclek to aku gumun karo. Iki lho jane iki pemikiran apa lho Gusti Allah padakne karo maratuwane lho. Titipan kok Gusti Allah ki Maha Rahman, Maha Rahim Mas Mondol. Ya. Maha welas, Maha asih. Tur meneh ya Mas Mondol. Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sari sing wani nggugah sapa? Ngene iki lho Mas, ngene iki lho Mas. Ora kena dijak omongan kowe iki. Ora lho iki jane paham sing tak omongne apa ora? Lho, paham oh. Wong ki nek gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Wis sedekah apa ora? Ora, Lah sing sedekah bojoku. lah berarti sing oleh rahmat bojomu. Aku mbok kon pegatan karo bojoku. Lah kok iso? Lah mbok itono rahmat. Lho salah tompon. Ah boleh no Iki jane rahmat. menungsa nomor pira to jane? Wong sedekah ki oleh rahmat. Iya. Ngene lho karepe Mas Yuda kuwi. Nggih. Wong sing sedekah iku oleh rahmat ora kok jeneng rahmat. Wong sedekah ki bakale entuk wahyu wis ngono wae gampangane. Lah, Kowe sedekah apa ora Mas Mondol? Mboten. Sing sedekah sapa? Bojo kula. Lah cetane sing entuk wahyu kuwi bojomu. Lah anakku melok sapa? Sik. Piye to iki? Sik. Wong sedekah ki oleh wahyu. Wis sedekah apa ora? Ora. Lah sing sedekah Bojoku. bojomu sing oleh wahyu, sing oleh rahmat, Lah malah bojoku dikeroyok loro, wahyu karo rahmat. oleh nugroho, Nah malah telu. pidodo. Nah malah papat. Selamat. Lima malah gelebut no bojoku. Keroyok wong lima. Wis iso omongan karo kowe iki kok ora genah. Blas jane paham rahmat apa ora kowe? Paham. Lah rahmat lagi teko ku lho. Dudu. Rahmat sapa lho? Rahmat tukang enong lho. Wah, jak omong apik-apik iki mbok ya sing tenan to. Iki kok mudenggo metlek. Sampeyan ki ya Mas Mondol, sampeyan ki digugu lan ditiru. Sak ora-orane jeneng iki dadi wong tuwa. Wong tuwa ki nek omongane becik bakale ditiru karo anak, putu. Dan. Mula Mas Mondol, omong sak omong ki sarwa diati-ati sebab awakmu ngono wis tuwa. Nek wong tuwa paling ora omongane kudu sing becik. Mula saka kuwi, Ya. dadi wong tuwa kuwi kudu sing kena nggo conto. Iya. Nek kena nggo conto bakal ditiru wong akeh. Bener, kuwi aku nyekseni dhewe. Nggih. Lah, Contone guru. guru Digugu lan ditiru. Kula murite mesti tiru karo gurune. Nggih. Kula dadi guru ya kudu sing ati-ati, ya Betul. ta. Tindak sak pecak ya ta. Nggih. Apa omong sak kecap kudu ditata. Mergo nek ngantek guru ra iso dienggo contoh murid ya dadi bubrah. Tak. Nek kabeh wis padha bubrah ya Mas Mondol, akhire kabeh salah tingkah. Mulane tumindak apa wae kudu sing becik, sebab sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara.
Mula saka kuwi kanca-kanca kabeh aja karepe dhewe. Mula kuwi dadi wong kudu sing apik. Becik ketitik ala ketara. Nggih, leres niku. Dang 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 dang. Iya pancen kudu ngono. Dang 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 entah gameli dhewe ding. Alah gameli dhewe. Apa kowe ngerti tabuhan apa ngerti gamelan? Nabuhi dhewe, ora percaya kaya yogane. Elah kaya ngerti-ngerti ya gamelan ae. Ngenyek ngene lho. Elah aku no maido. Adek kaya iso-iso nabuh. Rempeyek mbok rempeyek. Tapi Mas, Aja diremet-remet. Lah terus. Ngenyek iki ya ngenyek ning aja banget-banget. Lho nyatane lho. Aku ngomong ditabuhi. Mas Yuda ngomong ditabuhi. Sampeyan ngomong kok nabuh dhewe, apa ngerti tabuhan, apa ngerti gamelan kowe? Ayo. Lah sampean iki kurang kulak pawarto. Sapa sing ulang tahun? Kurang. Oh iya. Kurang kulak pawarto. Ya, sapa sing kurang-kurang? Angel ngomong ngene iki Pak Cep kaya rugi ya. Bayar larang. Piye ta piye Mas Yuda? Entek ora trimo ngapa dhek Mas Yuda? Dibayar larang kok goblok. Aku ki ora ngomongane sing ora cetha. Tegese sing dikarepne mondol ki ora apa kurang pawarta adol pangrungu. Nah, ngerti mondol ki sejatine sapa? Traing Kusuma rembesing madu, tedhaing Andana Wareni jiling Amorata apa lak ya ngono to Mas Mondol? Iya ya Lah iki lho. Niki kok iso nyepel Mas Mondol menika salah setunggale maha wiku Mas. Termasuk Dwijawara ambrengeng. Lha iki lho niki lho Mas. elok tenan. Lho kok ngenyek modele awake dhewe iki menapa badhe ditus? Dites. Dites. Kaya uyo ae ditus. Dites, saiki dites Mas Yuda, dites. Oh nggih. Oh senengane kok ora percaya karo kerawitan kok tabuhi dhewe kok. Berarti sampean iso gamelan-gamelan ki iso kabeh. Lah hafal kabeh kok iso. Kuwi jenenge apa Mas sing gedhe dhewe? Iki jenenge kempul Wah, ya iso muni. muni. Ampre iso muni Dituthuk. Weh paham ternyata. Ya. Lah kae Mas sing bunder-bunder nang pojokan kae. Kae iki bonang. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Mas. Dituthuk. Kuwi Mas jenenge apa? Kuwi demung. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Mas. Dituthuk. Suarane Suarane ning ning nong nong ning ning nong. lah kae Mas jejer-jejer akeh. Kayak pesinden no. Ya iso muni. Iso muni. Isane muni Ya dituthuk. Suarane. Cuman aduh. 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 Oh iya. Berarti paham neng gamelan. Paham. Bonang penerus iso. Loh, iso. Bonang barung iso. Iso. Umpama bonang Mas buka saka bonang jajal coba anu ae apa ki ayun-ayun buka saka bonang. Gampang lho. Piye Mas? 6 jiji rolu nempyong. Weh. Iso. Ayun-ayun ta kuwi? Iya. Balungan nututi. Nututi piye Mas? Rolu jilu moluro jilu moluro 6 lumo 6 roji 6 molu 6 luro lujiro gong. Wah, Hebat. dan Salah apa bener? Bener Pak, bener. Maha wiku ya Mas ya. Maha wiku. Dwijawara. Ambrengeng. Iki lho Mas. Kuwi mau apa? Ayun-ayun. Ayun-ayun. Mama liyane. Ah, apane ya mung ayun-ayun. Paling ayun-ayun tok. Liyane boleh. Apa jajale? Terselah. terselah. Nyelandasmu iki. Nggih. Pamane anu apa ki tak golekne ketawang Ibu Pertiwi. Enak-enak. Ini gampang ya saka bonang no. Piye Mas bukane? 6 luro jiji rolu nempyong. Weh. Kok padha karo ngarep to Mas? Pancen gamelan iki mirip-mirip. Oh. Gambir sawit. Gambir sawit iki saka bonang Mas. Piye? 6 luro jiji rolu nempyong. Loh, Padha neh. Moy gamelan iki mirip-mirip. oh. Apa nek? Unang-unang. Unang-unang ya saka bonang no. Piye Mas? 6 luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. Aku ora percaya, kowe mau ngomong tok. Nggih. Aku ya iso. 6 loro jiji rolu nempyong. Saiki tak bukteke. Ayo nyekel bonang kena. Nyekel. Ayo bonang. boleh. Ayo, nek boleh ya medun.
Oke. Ayo, Dang. Oh, rumangsane kok. Kene Piyai Ngawi iki Piyai budaya kabeh kok. Siapa takut? Alah. Ya, Dang, ayo coba kene. Ayo. Coba, Dang. Coba. Bunang kaya ngapa? Bisa tenan ora? Kon sumingkir to. Sumingkir. Dang, ayo. Coba. Alah. Wone mau ngomong tok kabeh iso. Minggir iso apa ora? Kon minggir angel. Bodho minggir kabeh iki gamelan arep tak dol. Wapuk Pak Raji kowe kok. Pripun Pak Guru? Ayo, pripun, Dang? Jajal, Dang. Ayun. Oh, monggo dening Mas Mondol buka saking Bonang. Bonang. Yo. Rasa omong ae. Udalah ora entuk omong. Ayo, Dang. Ya coba. Loh, beda. Kleru. Pemanasan, Dal. Ya pemanasan. Oh, iya. Iya. Klaras dhisik. Oh, iya. Bisa lho, Dek. Ngerti klaras ora? Apa kuwi? Godhong gedak. Kae Klaras, kudu Laras. Ayo, Dang, ayo. Bonange. Wah, iya isa hebat. Terus demunge piye mau? Demunge. Piye? Demunge langsung nututi rolu rojilu. Hop, saiki pindah ning demung. Coba isara. Coba. Pindah demung. Ayo. Buka bonang langsung. Buka bonang langsung pindah demung. Nyolot demung. Ayo. Buka bonang sik. Enek panjak ngolah kalih. Lho jenenge nyontoni murid-murid iki ngono kuwi ta, Pak. Digatekne, kanca-kancae digatekne karo muni dong. Kanca Abdi iki biyen wong jarane kabeh dadi ora paham ngene iki. Kanca-kanca rungokno tak contoni. Bonange iki lho kalau mbok tinggal. Lho, bonang sik terus lagi Demung. Aduh. Piye to, Mas? Mas iki kok. Ayo, Dang. Nah. Cepet. Ayo. Iramane, Dak. Iramane ki lho. Iramane. Lah yo goblok ora ngomong. Cepet to. Iramane. Lah, ayo. Ayo. Demunge piye? Kleru. Kuwi pemanasan. Tukang syuting mari ngrusui. Omong ngono kon kalah lho. Rusuh ya. Sing nyoting kalau disalah. Marai ilang konsentrasi. Ayo coba demunge. Coba. Jiro lu ya. Kono yo dibukoni bonang. Oh iya. Ayo. Kono 6 loro ciciro lu nampyong. Yo. bonange didol apa piye? Mboten Pak. Ayo. Kono ke kono apa? Oh nggih, Mas Heri, jangan bukani Mas Heri. Kosek to kesusu ae. Piye ta no? Laden-ladenanmu angel men ta jane. Gurune iki ben lungguh dhisik. Oh nggih Pak. Ora nyawang Pak Guru ora. Gurune ben lungguh dhisik tak tembak. Nggih. Pak Guru urung Nggih, lenggah. cobi, monggo. Cobi. Sabar, Cos, sabar. Sabar. Nggih. Monggo Bonang. Piye nek kok iso nesu neh ya? Sing bunang apa? Dioyak maling no. Piye ta? Sing irama. Iramane kecepetan ta, Mas? Cepetan kaya dioyak maling ae. Alon ae. Modele kaya Mas Mandal, alon ae berarti. alon ae, alon, krungu alon ora. Karo muni ngene, alon ta dhisik. Alon to dhisik. Ya. Jangkrik bare kok ngopo padak esuk. Kok salah nek piye to, Mas? Mulane dibukani nganggo lambemu dhewe wae. Bukan ana dhewe lho. Dibukani dhewe. Kabeh kleru. Ya dibukani lambene dhewe. Kaya Ayo. ngono dhek iki ya usul. Usul apa? Usul bayare njaluk mundak. Dang dibukani karo lambene dhewe. Ayo, Bukan Dang. ana dhewe. Iramane men pas. Ayo. Ayo. 6 ayo. Rasah marai. Oh nggih Pak. Ayo. 6 loro ciciro lu nempyong.
Lho piye? Meneng sik to. Aku mari nek ngomong yang ngene pecah ndasku. Pecah konsentrasiku. Pecah konsentrasi kok pecah ndase. Wis rene. Oh marahi budrek kae. Rolu roji. Malu roji, malu ro, malu maneng roji lemo. Roji. Ayo suwe men. Wis krungu lho. Oh, ya. Percaya aku percaya. Nggih, percaya. Mas Mondol sae. Mas Mondol sae napa sae? Sae napa sae? Sae. Yo, gek budalke. Nggih, menika mayit badhe budal piyambak. Mosok ora dibrene. Pokok senengane. Ya wis aku percaya. Nek Dwija karo Amber ngene percaya. Nggih ta? Alah, guyune. Percaya wae. Ayo, Mbak Rizky, monggo. Tobil wong lakang golek momongan. Napa Mbak Yu badhe pindahan? Sampeyan ampun Gusti kula rada ajaran Yo, awan-awan lunga blondone pasar paring. Prawan rondo kanggo kurapati penting. Nek Semarang Mas gelang apa anting-anting Terima kasih. Aku tak nyuwun Mbak Rizky, Mbak. Nggih. Kula nyuwun Nyidam Sari diaturke. Nggih, Mbak Bayu. Dibawani. Kula nyuwun tulung kanthi sanget sing bawa Mas Yuda coba. Siap. Tamu sak Nggih. kelingan kaya Nggih. ngapa suarane. Monggo Mas Yuda, kula nyuwun berkah bawa panjenengan. Monggo. Ya. Sing ngarep-ngarepe piye, Mas? Sing ngarep-ngarepe piye? Pak Men tahu. Duduk kowe. Kuwi kok iso. Ora sida asih kok iso pamin tahu. Pamintaku kok pamin tahu. Ayo. Monggo. Duh wong ayu. Duh wong ayu. Alah lah suarane apik. 100 kagem jenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Ayo ada. Bengi iki kok mbrodol aku. Kita entuk panjenengane cari. Ayo. Pepujaning ati. Atut. Udu. Sing ngongkon sapa? Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa to awakku dhewe. Mbak Rizky digandrung Mas Yuda. Mustikaning jagat kaya-kaya ning jagat ora ana wanita sing ndak tresnani kejaba mung sliramu. Salumahing langit sakur, salumahing bantala sakur ping langit ya mung sliramu kang dadi gegantilaning atiku wong ayu. Saestu Kang Mas. Iki tenan jare. Cangkeme wong lanang. Kok mesti ngrusuhi iki nyapet kok mesti rusuh-rusuh iki lho dane. Apa iso apa kowe? Lah nyapa ora iso mandak ngono. Kene kulino ngetapruk. Dobrak. Ngetoprak. Apa iso kowe? Enggak mbir ngono. Iya. Bir Coba Ah coba. Coba. Duh dewa. Coba. Marahi men. Mboten Pak. Ayo, mboten. Duh dawa. Dewa. Duh dewa. Jawata gong. Sambung Mas Yuda. Nenoe Welasana mring wak mami. Alah Mas Yuda suarane apike. Suwun, Itu Mas hadiah Bayu. iki lho tak hadiah satu. Sun Mas Bayu. Sampun, Jelas ki panjer ngene cari iki jelas. Akeh bengi iki kok.
Biasane iki 200 sih mentok lho. Timung tak etong wis 500. Pancen kok tindal. Panjenengane carik. Tapi aku ora bagian ya dosa karepmu. Ya coba Mas Mondol. Coba. Sing apik ndak ben oleh. Cair ora. Kok iso. Piye ta kowe iki? Yo. Upama sira Nak marahi nak. mboten ayo. Umpama no sironah kodo. Alah apike suarane Mas Mondol. Iya dinteki sik tembange. Iya. Iya. Jangkrik ya semangat. Tanpa prahu sasat sarah den jolodri. Apik ora? Apa ya, Pak? Ayo. Masa ora ketang selawe ora metu. Ditelas kirian, Pak. Nyidam sari as moro. Batik. Saiki, Pak. Wah, saya sangat iki. Jos. Wong Jas. selawe ya ora metu lho. Njaluk apik. Ya coba diaturke langgame. Ya Mbak Rizky, monggo buka celuk. Monggo, ya Mbak. Monggo, ya. Yo. Yo. Wah. Biantere. Senggake wong nesu. Alae ra metu kok. Ayo lanjut. Tembang anget ya Mas Nandang. Sing penak ya. Le. Asik. Harap ngeranin ya. Beder siter gampang muni.
matur nuwun, Mbak Nggih. Rizky. Adikku niki isih lenggah kene, Nduk. Mriki. Ah, sik lenggah. Aja singgolan. Aja pepet-pepetan. Bersih wae. alam supaya berkelakon. Ae. Ae. Nang Arepane aja. Aja. iki Monggo. adikku nikane piyai sing ngabehi kok. Wah, saestu. Tembang klasik ya ora balekke, tembang saiki malah saya menguasai. Wah, Lagune tembang ini kan iki rumangsaku kok mesti viral, rasane mesti mesti hit. kecekel. Panci nggih menika menapa winastan utawa pikantuk julukan enggal ratune campur sari. Amin. Hebat, hebat, hebat. Mbak Niken, Dalem. maju ke depan niki wonten bebungah 50.000 ora perkara akeh sithike ning diasta. Matur nuwun. Siap. Mas Yuda, Nggih, maju nggih, ke Mas. depan Nggih, niki Mas. enten bebungah Siap. 50.000. Mbak Dun, Mbak Dun, Mbak Dun. Mas Modal, maju ke depan. Enek layang diwaca. Monggo, monggo Mas. Monggo radi maju mriki, saya kana. Mriki, mriki, Ya. monggo, monggo. Do meteng Alah, alah, alah. Kok iso- Ngapa lo kok kok iso do do meteng meteng barang? ya? Dumateng. Dumateng to. Dumateng. Dumateng Mas Dalang Bayu Ijo Bayu Aji. Bayu Aji, Bayu Ijo. Jampi Jawa. minta lagu 1 Sambel Kemangi, 2 Onang-onang, 3 Elolo Geber, Ya apa? 4 Kok saya lo geber yo. 4 Kerakyatan yang dipimpin Mbok maca sing tenan lho nyanyi lagu apa? tembang anu Sambel Kemangi Sambel Kemangi, saking sinten? saking keluarga Barokah Amin. Loh, Lembah Barokah Amin. apa iki? Lembah kuwi lho. Lembah Penanggulenok penanggungan. lah Blenok anu ilang Watu. penanggungan watu Kosek. kosek Kosek. watu kosek Kosek. Kuwi anu wis pendemen urip-uripane kono timbang aku malah budrek gak siji. Sing kari dhewe lho apa? gak matur nuwun Lah ngopo? ora bagian Ya, mewakili to mewakili. kula mewakili cah niki matur nuwun Ya wis, ya diatur Lagu punika ngapunten Mas Bayu. Nggih. Kula aturaken Eyang Putri menika ibunipun Pak Cipto. Oh, nggih, Papatos Eyang Lenggani. Putri kalau wau, nggih. Nggih, Pak Kades Wilujeng Lenggah. Nggih, sembah nuwun. Kanca-kanca seni wonten Mas Rian, wonten Mbak Betty. Ya, Mbak Lenggah, Betty. Pak Asmoro Santo sedayanipun Wilujeng midhangetaken. Nggih, matur nuwun. Ya diaturke sambel Ya. kemangi ala Nduk Niken Salindri. Monggo, yuk. Jangan asam racun sambale kemangi mangane kober nyambut gawe senadyan lawa tempe ning sen
Iki Wong kok pinter, ayu, wah jane ora guang tenan adikku siji. Saestu pokoke. Ah, duwe anake ngono kuwi lho Mas Mondol, iso dipamerke kaya Mbak Niken ngono kuwi. Ah mondol duwe anak wedok kelas 5 e meteng. ngawur kowe. Kok iso ngawur? Wis nglairne kok. Malah Tak wis kira tak metu. terima. Ngono malah bangga, batino. Kok ora cetha. Arep ngomong apa kowe? Nuwun sewu niki Mas Petruk, niki wonten pamundutan. Apa? Ah. Oh, njaluk dibundut awakmu. Maksude njaluk lagu lho. Oh, Ya apa? Napa lagune? Welung. Lewung. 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 Kok iso welung iki lho. Lewung. Lewung. Dilepake iki lho. Anu keserimpet untu. Nggih, Lewung, yo Lewung diaturke. Nah. Aku tak njuk tulung Mbak Niken ben dikancani, Sinten, dikancani Mas? karo Mbak Fahmi. Oh, Ayo. Mbak Fahmi, Ah. cacak-cacak. Kene yo Mbak Fahmi. Kene mentaram. Turun. Ayo. Ai Mbak Fahmi iki rumangsaku jejer karo Mbak Niken ya kaya seumuran ngono lho ya rumangsaku. Pokoke panjenengan Budar sini Mbak Niken nek jejer telu kaya saumuran. Saumuran. Oh, Mbak Daring malah kaya adike Niken Mas aku. Ya Allah, berarti aku wis tuwa, Pol. Ya ora kok ya. Ah wong iki nek bahagia seneng guyu kuwi Nggih. ora gelis tuwa, malah saya enom saya mencorong cahyane. Nggih, padha. Conto nek lanang ya Mas Yuda kuwi lho. Nggih. Piye ora tau nesu Nggih, ya saestu. ta? Ora tau kok napa kuwi jenenge kok kegelan atine. Nggih. Mas Mondol ya ngono. Saya saiki saya enom sapa-sapa angger weruh Mas Mondol iki sapa anu mesti guyu lho. Nggih, guyu. Mas Mondol iki gampang guyu piye iki. Guyu nggih. Turu yang guyu kok niku. Gawendeng berarti. Wong arek ngarani krongos. Mboten Pak, guyu Pak. Ahli swarga wong sumeh niku ahli swarga Pak. Nggih leres awet enom jenengan Mas. Lah niku dereng tukul Napane? rambute. Pancen iki pun kula rondap. Awet enom termasuk sak barekane karek iki tok. Yo, Lewung, Cak, digarap gedruke Cak. Monggo Oke, digedruke. oke. Lewung garap gedruk, monggo. Ayo, modal kaya ngapa nek joget gedruk. Ayo. Yo Cak, diaturke. Monggo, yuk.
pergi dong kemana-mana. Dadi ati samsi anaknya abada apa Yup. Hai. Alas. Terima kasih. Matur nuwun, matur nuwun. Hebat-hebat. Nggih, wis diaturke. Ayo. Nah, Mbak Fahmi Lenggah. Ayo sik Lenggah. iki jatahe oh Dini. gini. Oh anu sik Eka sik wis Eka. Eka. Ini Kak. Oh, mentaram. Truk. Oh yo. Larak disampirke larak ngampirke ngono Nah, yes. Nuwun sewu Mas Bayu. Pripun Mas Mondol? Niki enten sing ngersake anu lagu manis. Oh nggih, manis. Nggih. Saka ibu apa saka sapa? Mbak Kades apa Pak Cipta sing ngersakne? Ora, Ya saka sapa? so aku dhewe. Walah. Pokok tak turuti ya ta. Ning sadurunge tak turuti, aku ya ana sing ngersake lagu. Ning lagone lagu klasik. Klasik. Malik Slendro sik, Malik Slendro. Slendro menyura Mas Tehi. Iya. Ning nong. Ya. Kutut manggung mbake kasih nano. Ya Kak. Ya. Mas Mandor. Nano. Mangga. Persiapan dados kutut mangga. Ayo bagian no. Ayo Kak. Dua lolo Yo, saiki ngombeni kutut. Sing nembang Eka, sing dadi kutut Mondol. Mas Mandal. Sing ngombeni Niken. Lah kakak bundutne. Golekno aku ah, Mas. Nggih, lah menika sampun Lho Niken, kewajibanmu gampang saiki. Ngombeni kutut. ngombeni kutut. Pokoke anggere ana kata-kata omben, dombeni. Oh iya kae, enek. Kale. Wah, kosek. Kok Oh niki. Iki. Nggih. Saestu. Nggih. Nggih. Ayo karo kelangenan iki basa. Mati. Ngene masa kutut ora ya blekok to ngene. Kok malah dombe dhewe. Elak, Mas. Oh ya wis, ra apa. Ngombeni kutut. Wah, ngombe turane Niken iki ketularan suarane apik. Raine dadi ayu lho, Dol. Tenan. Pak Cip ora mungkin disukai sisa ngene iki kok. Ya Kak. Omben. Ya, dombeni. Baru ngombeni iki mosok ya arep ombene Ken. Ben omben. Kutute karo efek karo anu to. Omben. Oh. Omben. Yang Omben. yang putri bujeng lho. Omben. Kata omben ya. Kata omben. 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 Dene umbene nang, Mbak. Ya. Sik mulai mboten? Ya. Ya. Kutute kuwi ata omben ono.
Yo. Kutute, Mas. Mas Mandal. Kok lali. Bar ngombeni saiki makani kutut. Oh, nggih, nggih. Mbak Niken. Ya iki sik. Niki niki wonten Kan jadah sik Nggih, jadah. nggih, jadah sik. Kok ya wis cepak. Lho tarah ya. Lho jenenge perhatian yo ngene iki. Jadah sampean siapne nggih, tulung banyu-banyu disingkrihne nggih, tulung-tulung. Yo, makani kutut. Banyu-banyu dipun singkrihaken. Lek Mbak Eka nyanyi Pakan. Pakan. Berarti manuk kabeh. Nggih. Manuk kok pek. Lah. Salah ini kukutute lemot. Oh iya, ya wis. Kutut anu temon. Iya. Kuwi dudu kutut aku cindil kok ya. Ya, pakan. Alah kutute kaya pinter pek lali. Pakan. Ah, yang putri ujeng. Pakan. Pakan. Ya. Pakan. Kan pakan. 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 Ono. Ketinggalan iki ireng. Mbak. Kurang iki genti jenang genti jenang, nggih, jenang. Jenang genti. Jenang, sae, jenang. Pakan. Jenang, sae, jenang. Anjingane karet ban seneng. Kormas aku. Apa-apa kolu to. Yo. Enak cakil. Keset barang dipangan. Ayo. Kata pakan. Pakan. Banyu-banyu disingkirne. Ya. Mas, asli kekelenteran aku, Mas. Pake plekiken ku lho anake lah kok guyang-guyu lho anake. Niku putrane Mas Mondo. Anake lho kok seneng pake plekiken lho. Anake lho malah cengengesan lho pake kaya ngono. Matane gue kowe. Seneng Dol. Oh alah. Rangkrek karo jadah. Ya kudune matur nuwun. Arang-arang lho. Arang-arang enek wong didulang niken iki arang-arang. Arang-arang. Wong nek ora kebejan ora bakal. Kebejan kowe. Kudune seneng ya Mas Mondo ya. Seneng anakmu lho seneng melu guyu. Seneng ya? Seneng. Matane golek dhuwit kowe lho. Ya. Nganti abang ireng. Ngono kan sekolahmu. Kok terus curhat. Malah terus curhat iki apa? Malah curhat iki apa? Sing ora gelem sekolah iki lho sapa? Sapa sing ora gelem sekolah? Piye? Iki biasanya ngancing lo tau lho. Ngancing. Wareken terus kan ngancing. Nana yang Jajah dulu angen. Iya kan? Bur. Wajahnya piye? Wajahnya piye? Wajahnya abang. Kok ya jadah lho. Kudu ulu angel lho. Oh, jale sego. Malah di logok ana teko telak. Lho nemu banyu. Tahu. Ya. Nana. Mas Mondol. Oke, Mas. Ayo iki jogeti sik dintek. Gak dhisik to kok susu lah arep ngombe ae. Iki ombe banyune sapa kuwi kok iso. Nggone Mas Bayu kurang lancang. Ya. Mas. Anake seneng iramu.
golek duit kowe. Surya Jarwa Balungan yo. Alas. Gendula genduli posida apa ora. Kowe klopo. Wis tuwa arah apa kari sabar narima. Uda nyongklang Mas Anggit. Mas Yuda, ayo kibarke Mas Yuda. Nyong lakukan sang panji bagi kewatwa terima kasih wis diaturke. Yo aku tak nuruti Mas Mondol Genti. Siap. Arep nembang manis lah. Ayo. Eka, Mbak Eka kowe aja ngalih sik. Sing nembang manis Mbak Niken karo Mas Mondol sing ngendang Nika. Ayo. Oh. Ya, ya diaturi ngendang. Kula mriko nggih. Mriko mawon. Ya, ning kono lho. Rono ya ora apa-apa. Wong kendange ning kono ya mrono kok. Aja nesu. Aja nesu. Aku sayang karo kowe. Ya Allah. Manise. Bila kae manise. Alah. Alah. Ora apa-apa. Ora mbok ngene lho. Ora apa kok. Ngenekno. Oh ngaku pacul gelem. Ayo. Ngene, yo. Mbak Niken duet karo Kuyang. Ayo, ngene. Manis. Ayo, ngene, yo kamapaning kendangan. Kula kintunaken dhateng pepundhen kula saking Pacitan menika besanipun Pak Cip. Nggih, ugi besan saking Banyuwangi. Leres saking Banyuwangi. Pak Kades, Eyang Putri, dayanipun keluarga besar Bapak Cipto. Nggih. Yo. Mas Mondol. Nggih, sing ndang dites kuwi iso ora? Yo. Tesen dah. Iso ngendang tenan apa ora kuwi? Tesen ora tesen ya Holyfield. Petinju ya. Nang Tyson. Iso ngendang tenan apa ora iki lho? Lah kok ora percaya karo aku gurune kowe lho. Dijajal iso apa ora? Ya. Tesen Mas, tesen. Tes. Coba. Pak Bambang tuku gedang.
Kok iso? Ayo. Nah. Wes, Elak. Pak Terus? Bambang tuku gedang, gedangnya ditugel. Gedang ditugel. Ya. Ayo. Jam 4 kluget. Bisa lho. Ayo. Pak Bambang potong rambut. Kuwi yo rambut ning yo nggone beda. Oh, tak suwek tenan rambutnya. Iki rambut apa? Rambut apa? Jempol. Rambut yang lainnya. Yo, diaturke. Manis, monggo. Mbak Oke. Niken melawan Kuyang. Ayo diaturke. Liyane renek to jenenge. Kucang ya. Kuyang yang ku sayang. Ngono lho, jare mongko disayang karo Niken. Kuyang. Monggo ayo, Cat, diaturke. Monggo. Yo, Kak, tublak kuntak yo. Asik. Monggo Mas Model. Manis Dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. Ganteng mas sampean tambah ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mendem. Bangsa alit mas namine kampung. Alor ngitel sampean gawane gendong. Bang lagi dek dironce-ronce setengah mati aku sayang kowe. Memang lidah mas Surabaya. aku ngerti sampean Gundul, gundul. Iris-iris dek kulane Jawa. Kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah. Memang lidah mas tidak bertulang. Yo, Kak, yo. Pandai bersilat iku warnane lantang. Yo. Masih bersama Abi Solo. Masih bersama SGI ya. Yo, Mas Mondol yo. Manis kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. Ganteng mas sampean tambah Halo, Leo. ganteng. Ayo, ya. Ganteng yen ora seneng mendem. Bangsa alit mas namine kampung. Alor ngitel sampean banget Yo. Kembang lagi dek dironce-ronce
mesti aku sayang kowe. Pacaran turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan senenge Wis dek kulane Jawa. Kowe wong manis kasare prasaja. memang lika mas tidak tertulang. Pantai bersilating kuatake wong Wah, seneng atine, seneng. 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 Dingtong tak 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 ding tak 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 ding tak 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 ding tak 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 ding tak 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 krek. Alah senang. Kowe delok anake ra isin to. Ra isin ngono iki. Golek dhuwit kono. Nggih, terima kasih. Terakhir aku tak nyuwun Lestari, ya Mbak Niken karo Dini, monggo. Terakhir aku penutup. Nuwun pangapunten Mas Bayu, Terus niki pundi? wau wonten anu kendaraan plat nomor AE 1434 harap digeser karena ada mobil yang mau keluar. Oh nggih, monggo, monggo. AE 1434 nggih. nuwun 1434 nggih, monggo dipun geser sawetawis. Monggo. Yo diatur nggih Lestari, monggo ngetes ke sing enong. Heeh. Mbah melek apa ora? Sing enak. Lekno. Lah berbagan pisan ya ngono iki. Pak arep aku bengok ya. Monggo. Ah ngono iki terus tak beragam. Iya, Cak, diaturke Lestari, monggo. Monggo ayo. Kula kintunaken dhateng warga SBA Kas FC Tuwin penggemar Induk Niken Salindiri dimanapun Anda berada. Nggih, monggo.
kulon ke Mas nggih. Monggo. Panjang kepitresno Sutresna kaya sejati Mangki alasari Nangki dong tembang suci Yang semping satu Yang sapi saya pun menyanyi Sarati tanya kapangin tadi Adenangan kulelono tawa Miteri tanpa wangenan Aku nembus marang kebahagiaan Banget manis ngawang Rasa tresna gawe sejati Manggi alasari Aku dong tembang suci Ya semisan ning sapi Sayamu amat dari ratri Dari Adenangan kula ono tawa Miteri tanpa wangenan Aku nembus marang kebahagiaan Banget manis sinawang Terima kasih matur nuwun kathah lepat diagung pangaksami Mas Yuda. Nggih, Mas Bayu.